Mas Mbak. Yuk, yuk. Gitu ben Mbak Tata. Pripun Mas? Sabar kan munggah iki. Ora gelem munggah. Oh. Mergane cendek kok ya. Jajal nek dhuwur ya kelakon munggah tenang. Lah iya. Golek ra sing ngono kuwi. Lah padose sik dhuwur-dhuwur to, Pak. Nek sik cendek ngono moh jere. Oke. Pripun iki Mbak Tata? Nggih, nderek Mas. Saderengipun aku ngaturaken sugeng sonten. Nggih, sugeng sonten. Wis sore iki Mas. Dumateng sedaya pandemen jadi lantri warga tunggal. Kaos panglipur wonten ing adicara Hari jadi. hari jadi. Kelurahan Salamerjo. Oh, inggih. Dongane napa Pak Pur? Ya kabeh wargane do selamat, Amin. kecukupan kabeh. Amin. Ha, Makmur. Amin. Ya, ya kan? Sik dadi pegawai gek do munggah pangkate. Ayo. Sik dadi karyawan ngono gek mundak gajine. Buruh ya mundak gajine kaya aku barang iki lho Mas. Buruh. Iki ya buruh kok ya. Iya. Buruh. Heeh, pawange mundak gajine ora? Hah? Oh, dinyang. Waduh. Bawange dinyang. Ah iki, sapa iki? Walah, ayo pisan-pisan dinyang rapopo jare ngono kok. Ya Dinyang maling nak oleh ra ya terus ditekke ya. tetep mangkat kok ya Lah Mas ya. iya. Inje, tas panglipur Pak Pur, Mas Kuncung. Nggih. Semoga kanca-kanca nderek kemawon garape mburi Mas. Mbak Sajake, Iya, sajane rada komplit. komplit. Sik ngendang sapa to? Oh, alah. Tenang kok ya. Ayo tenang lah. Ditunggoni apa, Mik? Tunggone ra? Oh, boten. Kok tak tunggoni ra apa-apa santai wae. Wis tak belak-beloke lho, Mbok. Piye le? Ana wigati, Mbok e. Ana apa? Aku njaluk dikawinke. Sunate urung kok kawin. Napa kuncang ki wo iya wingi dong tak tetakke. Mending saiki. ya wingi. Mending saiki tetak sike engko gebar kuwi njaluk kawin. Daripada mengko Beda. Kleru. karo sapa tole Piye? karo sapa le? Ayo iki. Tak kandhani Iya. ana wong ayu. Ndi? Kae lu ngarep kono kae. Ora tetep sing mburi ae. Hah? Kae lu sik ngarep kae ayu-ayu milih sing endi? Sing penting ono nyawane. Iya, ayo Cak. Yo Mas Bro yo. Yo.
singgo weteng kuluwi ana ketangko aku tukono siko aku wis gedhe ana kawanku cukup takono Dole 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 Oi Katane apa apa boleh aduh si bapak kawin